dhewe ketinggalan cekap namung sederhana nanging secara basih Mas Parjo anggenipun ngleksanakaken pun suyung kalih para sepuh menika boten namung butek enggal konten kek menika lumaing bumi purbe langit sageda pikantuk kerahian nggih sedaya namung ingkang manapa wonten kek iki doake kupingmu sing kiwa tansah pakai. Wis ana sinar putih nang kene. sampun Wis ana sinar putih. sampun kek Putih kuwi ateges suci ya. Seminggu maneh taune anyar kayak padha sing teliti yen sira kepingin slamet boten kepingin kek kuwi pancen pun dados utama putra kaki niku tetep selalu desek nyuwun tambahi slamet kek iki rak sira nonton kabeh nggih wong iki tontonan nonton sak jerone diambek tontonan nah iya sinten ingkang nonton kek menika kejawi namung keputusane Gusti Kang Maha Ngetos sira kabeh lagi ditonton saiki ya nggih sapa sing nyilih bakal balik sapa nandur ya arep ngunduh meh ngadepi Ratu Adil yo jawoni crita sampun dumugi wancinipun mulyani putra ayah kakek kanggo cilik iki sareng kaliyan jembule Ratu Adil sapa sing bekti karo sing kuwasa bakal slamet nanging sira aja ngumbar janji boten kaya lagi menika boten mbak nanten anggenipun sami nindakaken kados dene keten iki sami tirakatan rela legawa sarana ginakaken sarana japa tapa kak cukutake rokok tepuk kok nanti Rokok apa ki? tokok Cica sih.
Sira kabeh kudu bener-bener lega. Pun dijamin ingkang jawab setunggal cekak jakoni sedaya menika lega. Ya. Kanten yakin jatosipun legawa kanten niki ndalu Senen Kliwon. Senen iku sedayanipun para sepuh. Niki panci seneng kalih unian-unian ingkang tumuju ingkang saged dipun ucapke. Leres maupun kirang leres, sae maupun awujipun sampun dados hak lan kewajiban utawa kakek menika selangkah tak salah. Nah iya. Mila nyuwun kanthi sapunipun dumateng Gusti mugi mawon salah boten dadi luput boten dadi klentu, nek klentu boten kesasar ngoten. Yen sapa wae sing ora anut perintahe Gusti kang akhirya jagat. Eyang arep gejlokake gunung karo bumi. Urusane Gusti kakek nak namung sak termo. Banyu tak ngutahake. Iki perintahe Ibu Ratu. Kira ora ana guru ora ana murid. Padha wae. Ora ana ilmu mandi. Ora ana japa mandi. Kejawi namung rasa lega. Mongko ana tetembangan. Sifat iman wa matu bila. Tegese percaya karo Allah. Wong Jawa kuwi ora duwe Allah. Gusti ngalah kek. Ya iya. Sira kabeh biasa ngalah ya. Ngambah sak ngisore godhong kencur. Ngalah sapa iki lan pun boten saged dipunetan bilih. Jakoni ngateng iku wong langkung-langkung. Apa gunane sira dirakaken yen ora dilaku? Laku kuwi kudu legawa. Laku utaman iku legawa. Boten wonten liyan. Ingkang lebih kejawi mung legawa niki jenenge laku. Neng apa? Lombok Kidul Wetan tumplek ya. Nika kan sanepa. Sanepa tegese maujud nanging boten saged dingendikaken sekaligus Lombok utawi Mengkeng sing ngendikan kedai kakek. Wetan niku kan Purwa kan. Lah iya, Wiwitan. kawiwitan. Nggih, Purwa kawiwitan. Tlatah Banyuwangi sing wangi boten menyake kan. Wangi keharumane wujud sekar bawa sekaring bawana langgeng. Lane wong wilahe sekaring bawana langgeng. Mula sekar menika
saged ngaturaken sedaya panyuwun wonten ing ngarsanipun Gusti kaharumanipun alami kek. Mila dipun wujudaken ulam lepen utawi bengawan utawi rawa menika dipun wujudaken sarana arupi lele. Mila boten ketilaran Mbah Asih Mas Jok dalah keluargi anggenipun selalu bekti kalian Bapak Pansim dalah Ibu Pasrah sedaya para sepuh pinisepuh kang pernah kasepuhan ingkang wonten tlatah Migurjo Kecamatan Karangdadak menika dipun wujudaken arupi jenang utawi bubur maneka warni menika dipun paringi wadah sarana takir saged nata penggalih utawi pikir kersanipun cemerlanging penggalih utawi cemerlanging pikiran ngoten kek. Mila wontenipun sayur ingkang sampun dipun masak mangke saged dipun kersaken sarengan nanging ampun ngantos kanggo bahasa dinikmati ampun nggih nika mangke diraosaken dikersakaken sarengan kados pundi raosipun Mbah Asih anipun masak sarana kadang ingkang sami rencang-rencang menika saged dipun simak sesarengan kanthi nikmat. Rampung lagi. Saknya iki. Sira kabeh arep ngadepi Jawa Diparo. Nggih mila ngeten. Jarwani wong salangsul mboten ngginakaken asal usul. Iki derek dasar. Dasaripun para putra kabeh menika Jawa. Jawa sejatining Jawa. Mila seperti napa utawi kados pundi kemawon wontene ana caraka datan swara padha jane mangke badhe ketemu monggo batange. Dasar utuhipun Jawa sejati menika ana caraka dateng segala padha jayanya monggo ta bawa. Menika hak utama ingkang dipun lestanonaken dumateng seluruh para sepuh pinisepuh aji sepuh ingkang wonten gelaripun jagat sakisinipun kek. Ya. Moko sira kabeh aja seneng bener dhewe. Aja seneng gendong melali ya. Iku dasar. Ampun ngantos putra wayah kabeh. Kakek Tunggul Sabda Jati. Ingkang sejatosipun sampun dipun paringi pangertosan tata tetembungan ingkang dipun ngelaken Panca Anjali. Panca Griya, Panca Walika sak rangganipun. Menika jumbuh warsa 1957 sakaniki. Badhe lampah dipun sesarengi nasional 2023 2024 ingkang badhe dumugi. Mila miderek kakek Patih Gajah Mada Eyang Agung Sri Haji Jayabaya kaping 9 lan kaping 3 sekawan gangsal. Dumugi arah pujanipun Tribana Tunggal Dewi. Menika pinanggih kalih sabda
Pawon Nayagara. Eyang Resi Mandara nalika jaman sumpah palapan menika. Bila sangat matur nuwun lenggahipun kaki paling pangandikan ingkang menika sedaya sabdanipun Gusti ingkang murbing dumadi. Ngutus dumateng alam semesta ingkang sampun dipun rasaken pait ingkang dipun rasaken putra wayah kawula alit sepriki laminipun mugi kemawon putra wayah kaki kawula alit ingkang sakmenika tasih raos pait menika supados enggal pikantuk paedah ingkang sak utuhipun. Digawekake rujak tape. Ya. Rujak tape, Mas. Nami gula mboten, Kak? Iya. Nggih, tarik gula. Kuyane sing wonten mawon. Nek wonten. Pun niki panas. Malamnya Senin Kliwon ajek. Ini sasine beda. Ini napa mboten tepat kalih dini ingkang dipun rencana. Sejalan atas maos begitu. Tapi ternyata ninggali setelah pelaksanaan lenggah pun kaki pakai mater yang Agung Syaji Jayabaya sepindah antar perbaikan sama kelajeng Ibu Dewi Trigono Tunggal Dewi Sabdo Palonagih kena Sabdo Palonoyo Gendong kalian Patih Manggara kelampah saged lenggah wonten tatah Niborjo niki kok lajeng benten Sritanjur nggih pangapunten mugi kemawon naos tosa menika beda raos tapi sejatosipun raos menika supados saged nyatosaken raos ingkang sah mestinipun kula panyuwun sungkemipun sembah topinipun sedaya para pinirenggah ingkang minulya supados saya saged dipun paringana saged dipun wujudaken. Ayam murah saja. Telik wing rojo. Terus ayam layang. Nggih supados putra wayah kapok menika jatosipun sejati. Jawa sejati kek. Ya iya. Kersanipun boten melayang menggalipun. Saged madhep mantep walaupun wonten wujudipun telik sandi. Midhek apa cara lampah menika wayang Purwa wiwitan ingkang sebat jengkuni. Penceng anggenipun sami do muni. Nah niki nggalu supados sirep sangkala sirep rubeda telik sandi menika dipun belah. Dadosaken tim ingkang saged lemampah sae wonten negari kita. Ya. Lak sira kabeh isih kelingan. 1945. Kental kek. Sira kabeh duwe Pancasila.
1 tekaning 5. Monggo jatosipun ingkang saged mangertos utuhipun menika Mas Alfa. Ingkang saking Tlatah bungkus ingkang dipun bedah dening Gajah Sena. Bungkus menika sampun dipun bedah. Menika wujudipun priyantun mudah. Keranten Gajah Sena wekdal bedah bungkus lagu Dara menika piyambak ingkang mangertos. Mila-mila tiyang saged pinanggih kaliyan priyantun ingkang sebat. Lan pikantuk warisan Bapak kali itu Mas. Jenengan dipani asma Alfa. Alvan Nah, terus Alfa sinten? Alvan Nawawi. Alfa Nawawi. Menika kados ngoten nika. Jabang bayi lahir bungkus lajeng dipun belah kaliyan Gajah Sena. Alpan Nawawi. Sira kabeh anggonmu sungkem wis ketapa maring Gusti Kang Akhire Wejan. Nggih, matur nuwun. Diterusake. Nggih, tetep. Aja nganti gendong lali. Nggih lali tetep wonten tapi nggih wajar kan. Nyatane kutha wayah menika sayeosipun kathah kegiatan kathah gawean utawi gamelan ingkang arah lajeng penggalih-penggalih menika awrat merbitkan jawab dadi boten dados menapa kawula nyuwunaken mugi mawon sedaya dipun paring enet walaupun melik ngendong lali boten lali lan lalen tapi lali keranten kathah pegawean ingkang dipun laksanakaken. Iki petunjuk moko nek yang hingga. Sinten sing ngunjuk? Logo iki. Boten tidak mangke keliru jakone sing endi. Enak kok tapi Mas Alwan. Yakin. Sira kabeh bakal ketemu karo sing membah warna. Sing diarani babahan songo. Nggih, babahan hawasangan. Sing arep dimulai. Nah, jagat ageng kan sampun dipun wiwiti kek. Ya wis. Iki sampun sami dongkus bun-bunyanipun. Mongko sira kabeh kudu ngerti. Sorong kedaton gede, sorong kedaton cilik buka aja ditutup. Betul. Dibuka panyuwananmu. Aja lali. Betul. Sira kabeh semederan nyuwun kan. Nyuwun slamet sak keluarga. Nggih, sak lingkunganipun ugi nggih saolah-olah nggih boten tanggung nggih. Kersanipun sak lumahing kutha, sak lumahing desa, sak lumahing bangsa, sak lumahing negara, nggih sak lumahing bumi sak kekilangan nggih. Iya. Jadi dipun lampangaken menika wujudipun serabi. Dipun serap, saepun kesane boten bingung. Nah iya. Ben ucapane sepisan dadi. Juputake lombok sing
Oh wis rubuh. Disingkirkan di koran ini. Jawa Timur niku Jawa Wetan. Wonten alas pura, tlatah Banyuwangi. Menika wonten kersanipun kakek maringi pangertosan bahwa ingkang merajalela kumawantun gawe rusake negari kita supados saged dipun upayaken diri. Mila mangka para bini sepuh, adi sepuh ingkang saking latah wetan bisa lumai bisa bilangi punika sedaya supados saged sami jumeneng tegak ana caraka dateng segala partai ajarannya mangata bawa. Menika bawane telatah Jawa mriki mboten namung ngibawani diri pribadi utawi jagatan iki mawon, saged ngibawani dunia. Sak donya lah. Mugi mawon saged lampah kanthi legane tekad niki laku tarah brata anggenipun sami pun kelampah lan dipulampahaken. Senaos niki wonten tlatahipun Megorejo menika jelas buminipun bumi lorong wonten Karang Dadak mestinipun cinaket kalian Bumi Aji. Bumi Kajen menika Bumi Aji. Ajining jiwa saking Rama, ajining diri Sokawati. Kula niki tetep sami aji menghaji ajen kingajian ajen kingajenan ranten tlatah mriki menika wonten papan dununging kakek Siti Jenar Sesuk dimasak. Siti menika lemah, Jenar menika cacing. Ternyata kita putra wayah kaki kawula alit selalu menghargai kawontenipun telatah kajen minggah satrasipun mugi-mugi lingga sari lingga asri menika asring tegese lingga elinga monggo bebarengan supados sami ngajeni utawi menghargai sedaya para sepuh bini sepuh ingkang ndamel merdekane negari kita, ndamel makmure kita sedaya putra wayah kakek kawula alit senaos sampun merdeka sampun makmur nanging gareng sami pikantuk mulya mugi saged pikantuk kamulyan ingkang sauturipun mugi niki warsa sampun purna badhe miwiti warsa enggal 2021 ingkang badhe demawah ing mangkenipun mugi putra wayah kakek sedaya kawula alit supados saged diparingi pikantuk kamulyan tanpa upami saking peparingipun Gusti. Mumpengi kita sedaya selalu migatosaken bilih kakek ngendikan tabuhipun sampun dumugi tabuh setunggal 10 menit kek. Iya. Iku 5 menit maneh yang munggah mereka arep sidang. Makin mantan jam kek. Sak bubare eyang munggah dhisik. Langsung pantang. Iya. Saderenge kakak inggah pangajikan sifat iman setunggal padha. Iya kuwi eyange njaluk sangu.
iman wa matu bilahi tekadipun percaya ing Allah ing pangeran sejatine ya pangeran kang agung kang akarya bilan langit ing ganjar lawan nyiksa mring manungsa sagung langgeng tur rega wisesa suci ing ganjar paring rejeki aneksa anak semanten nggih mangke salajengipun bilih sampun laksanakan selamatan nderek nawon calon Pak. Rahayu. Itu ya Pak. Itu apa yang sangat lagi ofisi. Di maturun kenapa opo sepuh sepuh kaya para pinilengkah ingkang minulya Mbak Asih Mas Jok ugi sangat utami Mas Pairul Rizki pilih dan menika kabeh paling ditedah arupi pangandikan ingkang atas ingkatan mugi kemawon daya panuwun hajat ingkang pulaksanaken Mbak Asih Mas Jok Mas Pairul Rizki supados dewa Gusti ingkang paring lan Gusti ingkang semanten yen mangke kanthi dipun lajengaken sajengipun badhe monggo gal kalih menit setengah menit badhe pun laksanaken sambat Mas Tio Mas Tio siap-siap karo disiapke